Alhamdulillah Bapak Ibu sagunging para tamu. Kecilku tercinta, banyak macam budayanya, tempatnya para wisata, wisata alam pesona, siap memanjakan Anda. Kota kecilku yang indah, dumateng para tetangga, para sepuh bin sepuh. Kawistara moyo-moyo saking katebian pating cara Tejani jen bupati dalasan Kang Garwa.
ono gondo arum kang sumerbak sekar monco warno ono tijil hanggeng lumo probo gebyar-gebyar mawa tijil anerai sumira bindu sorating baskoro kumenyar mawa probo kentar-kentar winor gondo niro sumirat Amba bartijo moyo-moyo secaker soyo ngalil pranyoto punikoto Kanjeng Bupati Trenggalek yo panjenenganipun Bopo Haji Muhammad Nur Arifin dalasan garwo tanuki kaderaken kang kupo Puska pareng tumuju wonten ing madyaning Pandapi Manggala Praja Nugraha Uskang Yang Kang Teruji Penjenenganipun Jeng Bupati Dalasane Kang Ibu Kapar Lenggah Wontering Sasono Dento Kawis dolo saking katebian mancorong cahyani Jeng Bupati Ingkang mongko lampahing Jeng Bupati kalau wau kadherekaken panjenenganipun Sabto wanita sakembaran ingkang kaget Sabto pitu wanita sakembaran kang ngarani Yo prapti wa pamuji kapitulangane marang Gusti kang akar yo lupa Dasar manutya ingkang indah sulistya ing warni ingkang menika kapareng Jengkar undur wonten ngarsaning Jeng Bupati Trenggalek tumuju wonten ing plataran agung Manggala Praja Nugraha Sapejak mangusa tidak gendel anggenya lumaksana panjenenganipun Sabto wanita sakembaran ingkang tansah anut welawing gending Sri Narendra sangsaya dangu sangsaya tebingkang menika kaparang tumuju wonten ing sasana Palerman nalika samanten panjenenganipun Jeng Bupati lelenggan kalian Kang Garwo Lenggahkan di sakejo Amir sani penjenenganipun poro-poro ingkang samyo rawuh Rau suko pari suko bebek bombong bingaring manengkang tanpa pepindan Penjenenganipun poro tamu poro rawuh sadaya sambut kapar lenggah wonten ing sasono palenggan Lenggah amblabar lirikadyo doyong-doyong no pancak cujining bali winangun Nedya samudaya paring pandonga pangestu ambal warsa Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 828 Wus paripurna. Ingkang monggo lenggahing Jeng Bupati kalian Kang Garwo. Wus katon jumlorot pamoring pusaka piandaling Kadipaten Trenggalek. Pertanda para nayaka praja pangirap pusaka wis rawuh ing ngajenging wiworo Pandhapi Agung Manggala Praja Nugraha Trenggalek. Katon wis samapta ing gati jajar anut uruting pusaka para nayaka praja pangirap pusaka rebut ginarubyuk ing galabung leksanani karya ngasta pusaka tumuju ing Pandhapi Agung Manggala Praja Nugraha Ginarya lampanya ngemusih kawibawan raja Manggala Thank you.
biar sumilak jagat raino padang jinglang suasana ni. Adem ayam jinem penggali parandine ono suarane gamelan luko rojo manggolong rangin katiuping maruto kang sumilir monggo ono satrio kang miligyo talang patio sawut jajar labu labet makaryo karyo binongko wajibing jejering satrio tomo dahasar luhur budi pakartini lantip panggraitani gaga perkoso abang awak praboto suto wimbuh ambak susilo anuroge ada jeluk sang subo manggolo yo manggolo subo pinongko jejering pangarso ingkang pantas tinulude dining poro kawulo dasik ingkang mongko sawurini panjenenganipun sang subo manggolo kasusul panjenenganipun mantri pangarso milomotan mokal ang minyolo maksono anggung anenganakan ingreh kasusilan mangko yang toci nondro bagukuh yaya prayit nenggewo agri gemeng bindo lintang bimo sakti kang nyewak tutu ing noge yo panjenenganipun bopo sah noto nagoro dalasan ingkang ibu lampanyo kanti kebaing pangati-ngati jumbuh labuani boyongi pusoko piandring kabupaten Trenggalek yosawurniro mantri pangarso pun panjenenganipun poro priagum nayoko projo bergoto kira pusoko Sabto gunggungin sanadyan ingkang satunggal boten derek kakirakapan keranten wis rada panganggoni yo nuli wujudipun bergodo wanita foto Kanjeng Bupati kang wis purna duk rikala samono ngantos ing warsa kaping 2022 so bergoto ingkang astani wujuding kendi pratolo kencono binongko wadeng tirto pawitro mahening suci sekawan plastuk sak Trenggale ingkang mongko badi kawici akan ing gedung kencono ingkang mapan wonten ing pelataran pandopo manggolo projo nugroho satemah kagem sesuci poro kembating projo lan poro kawulo dasih kalajeng bergoto tumpeng agung lan bergoto judang pinongko tondo sukri margo Trenggalek ingkang mangkuni dados lidap ngil balak utawi tolak balak serta bergoto munggang sumrambai pun bergoto nayoko projo sang soyo jaget, sang soyo celak, sang soyo ngalilo pangaribawani ingkang menika kadherekaken panjenenganipun poro-poro bergodo pusaka sampun kaparang tumuju wonten ing pandopo manggolo projo nugroho sapecak mangu ing tansah memuji dumateng ngarsaning Gusti kang akarya luka ingkang menika keparengipun jeneng mantri pangarsa kepareng umraksawan wonten ngarsaning Bupati Trenggalek kepareng badhe ngunduraken wujude saka Kadipaten Trenggalek
ingkang menika kandhek sawetara panjenenganipun mantri pangarsa kali panjenenganipun jeng bupati kapareng atur sasmito langkung rumiyin sumangga kula aturaken nuwun. Soko Kabupaten Trenggalek ingkang sampun kagirapan saking latah kamulan. Atur sasmito panjenenganipun mantri pangarsa dumateng jeng Bupati Trenggalek Usparipurno ingkang menika bergodo pusaka kaparang cinaket wonten sak caketipun panjenenganipun mantri pangarsa ingkang menika kaparang kayan adicara lungtinampi piandering pusaka Kabupaten Trenggalek nuwun. Para tetuwangga para sepuh pinisepuh pundhapa wujuding ing Kadipaten Trenggalek ingkang sepisan wujudipun prasasti kamulan inggih prasasti tinelaran saking Prabu Kertajaya ingkang kapanggihaken wonten ing bumi kamulan pinangka tandha patok ugring purwakane sejarah Kabupaten Trenggalek ingkang kekancingan ing Ari Rabu Kliwon Suryo Kaping 3/1 Agustus 1190 Masehi. Ingkang kaping kalih inggih menika wujute tombak korowelan ingkang gunggung kalih pusaka pamungkas Kadipaten Trenggalek tumraping reruntuh rikala samanten pinangka sarana mbrasta kamungkaran ingkang nuwake Trenggalek Jaya Wijayagung Mandraguna Trenggalek Jayati saha songsong tunggul praja ingkang menika kapareng kapasraken dening panjenenganipun mantri pangarsa dumateng panjenenganipun jeng bupati ugi wujudipun songsong tunggul noge kanthi gilir gumanti wujudipun pusaka piandering Kabupaten Trenggalek sampun kalebetaken wonten ing plangkan pusaka lan ugi punika to wujudipun pataka jualita praja karana ing ateges kuncaraning Trenggalek karana pambudidayane para kawula dasih. Kados sampun paripurna lelabuhane panjenenganipun para kadang bergoto pusaka keparengipun panjenenganipun mantri pangarsa kaparang paring sasmita dumateng jeng Bupati Trenggalek keparengipun bergodo pusaka kepareng jengkar undur saking panti pasewakan sumangga. Bergodo pingraping pusaka kaparang lengser mundur saking panti pasewakan lengser lan undri bergoto pusaka raos lega legining gula klopo. Gombong bingar monggok ing nawala para nayaka praja pangiraping pusaka sanyata wis lulus harjo anggone labuh ing karya
Kanti kina rumbyuk anggenya lumampah sigrak-sigrak anggenya jumangkah hanut wilaweng wiromo gending. Dasar priagung kang binilih lanti pangdraitani tansah nenganakan kasusilan kang lubur. Juruning nolo yento saket kawi jiling ukoro mugio Trenggalek nemaono bumi minak sopal kang raharjo salamio. Jero tancepe dhuwur gugusi adoh kuncarane ingkang mujudaken Trenggalek pulih lebih cepat bangkit lebih kuat. Wus tumuju pelataran agung pendopo Manggala Praja Nugraha Nayoko Projo Pangera Pusoko kabareng lerem kanthi mardu mardikaning wardaya wonten ing papan ingkang wus samapta. Por Bapa, por Ibu, para tetuwangga ingkang winantu Padya Mulya. Makaten kula wau. Kirab pusaka ingkang sampun kayai dening panjenenganipun para Nayaka Praja. Ingkang menika dumateng panjenenganipun para tamu, para undangan. Ing titik menika ingkang dereng kapar lenggah semoga nun kula dherekaken lenggah papan wonten ing papan pinaraan ingkang sampun siaga. Ingkang menika panjenengan sami masih amirsani panjenenganipun para kadang-kadang ingkang asto kendi pratolo. Ingkang menika siaga tumuju wonten ing pelataran Manggala Praja Nugraha ingkang menika kapareng ngajokaken wujuding tirta pawitra sari wonten ing Kendhaga Agung ingkang monggo tirta sekawan welas tuk pertandhani bilih Kadipaten Trenggalek pinangka sulih saking Jeneng Bupati wonten ing kawan welas kecamatan kanthi gilir gumanti panjenenganipun bergodo Kendhi Pratolo kepareng badhe amung kasih karya kalajengaken panjenenganipun para kadang para taruna muda tan ugi para tetuwangga ingkang menika winastan tumpeng agung tumpeng kawus ngarani agung winastan gedhi kaboyong dening panjenenganipun Nayaka Praja ingkang menika sampun ngentasi karya wis tumuju wonten ing pelataran pendopo Manggala Praja Nugraha ingkang monggo mangguni ugi kadherekaken para kadang-kadang Nayaka Praja ingkang tansah tuturi andayani kayahi labuhe adicara pengetan Ambalwarsa Kabupaten Trenggalek kaping 828. Sagunging berawuh. Samukawis panjenenganipun bergodo Kendhi Pratolo anggenya makarya kados sampun paripurna lapunika wujude
Tumpeng Agung Sumrambah Brigada Judang Mangarsa wonten ing pelataran agung wonten ing Wiworo Manggala Praja Nugraha Kasto dening panjenenganipun para kawula dasih ingkang wus kasiagaken pinangka tandha syukur dumateng karsanipun Allah Subhanahu wa taala pepujine sarana Tumpeng Agung pinangka sedakohipun warga Trenggalek muga sarana menika mugi ndadosaken lidaf ngil balak ya tolak balak Kabupaten Trenggalek sumrambahipun warganipun ugi kadherekaken para nayaka praja ingkang tansah labuh-labet jurung duma pangesti pinangka petiting lampah ingkang saesti tansah nyenyun marang Gusti mugi raharja salamyo Kabupaten Trenggalek Para Bapak Ibu sagunging para tamu saparipurna menika mangke panjenengan sami kula dherekaken supados amirsangi olah krijo wujudipun menika bedhaya nitisari ingkang menika dumateng panjenenganipun para kadang-kadang bergodo Tumpeng Agung kaparenga lerem sawetawis kanthi mardu mardikaning manah Tumpeng Agung menika badhe sinilih wonten ing sakandhaping pataka merah putih ingkang menika bedhaya nitisari umraksan wonten karsa panjenengan sami nuwun
Oh.
Para bapak ibu sagunging para tamu ingkang winandu bagya mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la asyidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Shadaqallahul adzim. Panjenenganipun Bupati Trenggalek inggih panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Nur Arifin dalasan kang garwa. Panjenenganipun Bapak-bapak Purno Bupati Trenggalek. Panjenenganipun para tamu undangan ingkang winantu luhuring budi. Lan para rawuh sedaya ingkang winantu bagya mulya. Kabar kula mbuka wiwaring suka wengeng wicara dwaraning kandha. Kula mradhapa kapitetan sinaraya ingkang paregedah jajari pinongko panoto adicara. Iki sadaringipun sumandun kula dherekaken manunggu puja miwah puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit lumintunipun barokah saha rahmat setemah hamba bardoyo pangaribawa ingkang tumanduk dumateng kawula dasih. Kajino salebeting kalenggahan menika panjenengan sadaya telasan kula masih pinaringan kempal manunggal wonten ing pandhapi Kabupaten Trenggalek saperlu mangayu bagyo ambal warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 828 taun. Lekasing sedyo inggal binuka lampeng pahargyan pengetan ambal warso Kabupaten Trenggalek pinangka runcaring adicara ingkang sampun karantam karakit pinangka pambukaning adicara sumandun kita dherekaken samudayani manungku puja dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi maosaken umul kitab sesarengan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para bapak ibu sagunging para tamu dungkap ditilaksana waosan kalam wahyu ilahi ingkang kaparang kawos kadang mudha kula Rokamas Rizal Furqan Ramdan Ramadan sarjana komputer MT ingkang kaparang maos surah Ali Imran ayat 171 ngantos 179 dumateng panjenenganipun sumangga kula aturaken matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء لم يمسسهم سوء والله ذو فضل عظيم والله ذو فضل صدق الله العظيم.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak ibu sagunging para tamu rahimakumullah. Dunggap titilaksana waosan sigek sejarah dumadining Kabupaten Trenggalek. Ing didi menika kapareng kawos dening panjenenganipun kadang mudha kula inggih panjenenganipun Roko Mas Marsudi. Dumateng panjenenganipun semoga kula aturaken. Pemut sejarah lelampahan hadekipun Kabupaten Trenggalek wiwit jaman kina ngantos saklebeting taun 1729. Nuwun sejarah lelampahan hadekipun Kabupaten Trenggalek. Kawiwitan nembe kocap ing salebeting tata tulis sejarah ingkang nyebataken leladan perdikan ing wengkon kampak saklebeting seratan ing prasasti Kamsyaka hanyebataken perdikan kampak pinangka pangaji-aji tumrap kawula ing kampak anggenipun Hanyeng Kuyung sabila pati dumateng pusendok saking Mataram kuno kalajengaken ing salebeting warsa kaping 1716 Saka hanya dengi waraso kaping 1100 sekam sangang puluh papat Masehi wongkon kamulan sinengka akan minongko ladan perdikan utawi swatantra saking Prabu Kertajaya ingkang ajejuluk Sri Sarweswara Triwikrama Watara Ningdita Srengga Lencana Dikwijaya Tungga Dewa. Wontene pisungsung pertikan punika minangka pangemut-imut saking Prabu Kertajaya dumateng kawuling ladan kamulan saking labuh labet sabiyantu kadiri hanundung mengsah saking negari Katang-Katang. Inggih adhedhasar prasasti kamulan punika wekasanipun katetepen haniti mangsani dinten wiyosanipun Kabupaten Trenggalek hanya reng ing mangsa Badrawada para gelap nuju ari budha kaliwan warsa kaping 1716 utawi dinten Rabu Kliwon tanggal kaping 31 Agustus warsa kaping 1994 Masehi. Tumapaing abad kaping gangsal welas hanya riku kuting negari Gung Majapahit ingkang sinebat ing Tondro Sengkolo sirno ilang kertaning bumi tumangkaripun agami Islam wiwit nerdo ing wewengkon Trenggalek. Ki Ageng Minak Sopal minangka duta saraya saking Raden Adipati Bathara Katong inen buka ladan mengkerwitan pinokoreh saking Kadipaten Ponorogo Kacih nobile Ki Ageng Minak Sopal anggenipun hangayai jijiban sekalangkung sae saengga tumrap warga ing wengkon mengkerwitan utawi ingkang pekasanipun kasebat ing Trenggalek sakalangkung majeng ing panggesanganipun maligi ing ulah tetanen tumangkar pagesanganipun kawula ing Trenggalek salebeting reh Ki Ageng Minak Sopal kapratandani Condro Sengkolo sirnaning Puspita Cinatur Wulan hadaringi warsa kaping 1290 Saka utawi warsa kaping 1208 Masehi hadaringi warsa kaping 1720 kalih Masehi dumados geger pecino ingkang handadosaken ingkang sinun pakubuwana kaping kalih linggar saking kedaton Kartosuro
tumuju ing wewengkon tanah sawu ing Ponorogo. Lokasanipun salebeting warca kaping 1723 Masehi, kedaton Kartosuro saged karebat malih kanthi pabiyantu saking santri Tegalsari dalah wadya Kabupaten Ponorogo. Suka renaning penggalih dubi anguningani labuk labet Bupati Ponorogo pinangka pisungsung kepareng hanju menengaken putra Bupati Ponorogo ingkang nama Raden Tumenggung Soma Taruna minangka Bupati Trenggalek ingkang sepisan. Salah jengi pengurut-urut ring Bupati Trenggalek wit hanyang ring warso kaping 1703 ngantos warso kaping 1902 inggih ing andhap punika. Raden Tumenggung Soma Taruna pangrep raja 1703 Raden Tumenggung Jaya Nagara sinambung Raden Hangabei Sureng Rono. Salah jengibun inggih menika Kyai Ngabei Manguntirana ugi sinambung Raden Tumenggung Manguntinagara setunggal mangreh praja 1803. Raden Tumenggung Manguntinagara kalih mangreh praja 1802. Raden Tumenggung Arya Kusuma Hadinata inggih Ngabei Ira Praja mangreh praja 1802 ngantos 1803. Raden Mas Tumenggung Puspanagara mangreh praja 1803 ngantos 1803. Raden Tumenggung Soma Diningrat mangreh praja 1803 ngantos 1850. Raden Tumenggung Manguntirejo mangreh praja 1850 ngantos 1850. Para dene Kanjeng Raden Tumenggung Wijaya Kusuma mangreh praja 1850 ngantos 1900. Sinambung Raden Tumenggung Wijaya Suwanda ingkang ajeng juluk Kanjeng Raden Adipati Arya Purbonagara mangreh praja 1900 ngantos 1302. Sasurut dalem Kanjeng Raden Adipati Arya Purbonagara pangos ing Trenggalek Kumplang wasana rodaning pemerintahan Kabupaten Trenggalek kasuak lajeng manunggal kalian Kabupaten Tulungagung ing panguwasipun Kanjeng Pangeran Adipati Arya Sosrodiningrat. Hadang ritu mapek ing jaman kamardikan ing salebeting warsa kaping 1950 adhedhasar undang-undang nomor 12 taun 1950. Paprintan Kabupaten Trenggalek amiwiti anapak jaman kamardikan sesampunipun kasuwak nyawiji Kabupaten Tulungagung. Diri hinggang jumeneng Bupati wit warso kaping 1950 ngantos warso kaping 2017 inggih punika panjenipun ingkang kapisan Noto Sugito. Sinambung panjenipun Raden Lantip Tumuli Muprapto sinambung Abdul Karim Dipo Sastro Raden Sumangat Prawiro Winoto sinambung Sutomo Budi Kuncahyo salat singipun Harjito Muladi panjenipun Sutran Muhammad Purnanto Sudarso sinambung Harun Al Rasid Slamet tumuli sinambung Ernomo tumuli panjenipun Bapak Mulyadi WR Mahsun Ismail Bapak Suharto
Mahsun Ismail Bopo Mulyadi WR Kulik Patripun Bopo Jarianto Tumuli Bopo Emil Elistianto Muhammad Nur Arifin Kumulingkan sakmangke panjenengan Bopo Muhammad Nur Arifin sekalian Syah Muhammad Nata Negara. Ing pungkasan rembanganipun Kabupaten Trenggalek namung saged kempal manunggal antawisipun kawulan Gusti. Hateges manunggaling kawula kalian ingkang astoreh pangembating praja. Sadaya kula saged maujud landhesan tekad sawiji dualita praja karana. Nuwun, nuwun, nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhu kinurmatan Wakil Gubernur Jawa Timur Bapak Dr. Emil Elisianto Darda MSC sekalian Ibu engkang kula hormati para Bupati Wali Kota Panggitepalih utawi ingkang anyuli khususipun Bapak Wali Kota Blitar sekalian garwo ugi sederek pejabat saking tlatah Tulungagung poro purna bupati poro purna wakil bupati sekalian garwo sarimbit serta poro mantan sekretaris sekda Kabupaten Trenggalek ugi inggih ingkang minulyo poro sesepuh aji sepuh Bapak Wakil Bupati Kang Mas Syah Muhammad Natanegara sekalian garwo sarimbit poro anggota Forkopimda Sekretaris Daerah Kabupaten Trenggalek, poro staf ahli, asisten, miwah, poro tamu, sinedahan, serta Royo Agung masyarakat Kabupaten Trenggalek, engkang hamirsani penghargian ambal warso kaping 828 saking dalem lumantar live streaming. Kanti linambaran setyo tulusing manah sinarten lebdo luring budi mugi karaharjan soho katentreman tansah kajiwo kasariro ing kula lan panjenengan sedoyo langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngaturaken raos syukur ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala engkang sampun hamambar sakataing rahmat berkah dumateng kita sedaya satemahing ri kalenggahan punika kita saged nindakaken prengetan ambal warso kaping 828 Kabupaten Trenggalek kanthi winantu ing kawilujengan kalis ing rubeto tebih ing sambikala. Poro bapak soho ibu, sagung poro tamu sinendahan ingkang winantu ing pangurmatan, jumbuh kalian tema ambal warso Trenggalek ingkang kaping 828, natas nitis netes, ingkang anggadahi makna inggih punika kanthi makaryo sesarengan serta titising tumindak saged ngawujudaken sedaya gegayuhan kasembadan kanthi sampurno. Jumbuhaken kalian tema inggil Kabupaten Trenggalek terus hanyurung
tambahi pun kesempatan kangge ngindakaken perekonomian lan kemakmuran masyarakat kanthi ciptaning rasa karsanipun tenaga-tenaga trampil lan kreatif ingkang tetep nengenaken kegotong royongan minangka ciri khas budaya masyarakat sarta tetep hanjagi lingkungan pagesangan amrih tetep lestantun. Para sederek ingkang kula hormati, kula mangertos bilih tesih wonten tugas, tesih wonten amanah ingkang dereng kalaksanan. Pramila kita sedaya kedah terus daya dinayan mat sinawadan sesarengan ing antawisipun pemerintah lan masyarakat kangge ngawujudaken gegayuhan agung Kabupaten Trenggalek. Bapak Ibu, para tamu ingkang satuhu minulya ing budi, ing kalenggahan punika ugi kula aturaken agungipun panuwun dumateng pemerintah daerah istimewa Yogyakarta lumantar Dinas Kebudayaan ingkang sampun kersa mangayubagya ambal warsa Trenggalek kanthi muhibah budaya ingkang kawiwitan tanggal 29 Agustus ngantos benjing dalu arupi sinau kabudayan pentas kesenian lan sarasehan budaya kanthi petiting adicara inggih punika rawuhipun Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta ngarso dalem Sri Sultan Hamengkubuwono kaping sedoso ing Trenggalek lan pakeliran Ringgit Purwo sedalu natos kanthi lampahan Baladewa Senopati. Kanthi mekaten mugi-mugi kabudayan Mataram sae saking Surakarta lan Ngayogyakarta hadiningrat saged tuwuh ngrembaka ing bumi Trenggalek. Pungkasaning atur sepindah malih kula suwun sageta anggrahita sageta angresapi saripatinipun 828 Trenggalek nggih menika natas tuntas nitis titis netes pantes sageta sedaya lelampahan tuntas titis lan neteske kesaenan dunya dumugi akhirat netes kang sejati. Kados dawuh pangandikan Sultan Agung Hanyokrokusumo ing salebeting serat sastra gending bila inggih punika sejatine wong agesang opo engkang binasan iku kang kinarya luhur. Sejatinya manusia hidup, apa yang dilakukan itulah yang akan memuliakannya. Mugi Gusti ngijabahi. Dirgahayu Trenggalek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi ruruh hangarah prana toto titi tatas tuntas tanggap wacana jeng Bupati Trenggalek ingkang monggo semonggo nun kita dherekaken lampahing adicara ujub wilujengan nagari ingkang kasarira panjenenganipun Bapa Slamet. Sumangga kula aturaken nuwun.
Upo rampen wilujengan sampun siaga. Ing monggo dumateng panjenenganipun tetuwangga kula panjenenganipun Bapa Slamet. Sumangga kaujubaken ingkang menika dumateng para tamu sadaya. Sumangga sesarengan. Kita sami nyenyuwun dumateng ngarsaning Allah Subhanahu wa taala ing pepuji sarana ujupan tanugi sodakuan menika mugi dadosaken lidafngil bala. Semoga nuwun tuaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun dumateng ngarsanipun jeneng Bupati Trenggalek. Sumrambahipun dumateng para tuwangga pangarsa satriya pangempating praja. Sumawono kawula dasih Kabupaten Trenggalek ingkang mapan wonten Karang Pradesan wewengkon Kabupaten Trenggalek. Semoga sareng-sareng kawula dherekaken pian sami nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi anggen kita kempal siang menika kan Gusti Allah pun tatosaken kempal ingkang barokah. Kita sedaya pikantuk manfaat, manfaat dunia langkung-langkung manfaat akhirat. Salawat salam mugi tansah kunjuk dhateng ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng barokahipun awit wonten dunia lan sapatipun benjang wonten yaumul kiamah. Mbok bilih ing antawisipun para rawuh wonten ingkang benten keyakinan kalian kawula. Kawula namung saged ngaturaken sugeng siang mugi-mugi antiko sami taksih kalebet wonten priyagung ingkang cinaket. Sokinasian ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keparang matur para bapak para ibu. Minangka sarono anggen kita nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah rupi tumpeng agung menika Menteri Kabupaten Trenggalek ingkang sakmangke sampun dumawah ambal warsa ingkang kaping 828. Payunipun inggih mugi-mugi Kabupaten Trenggalek kalen Gusti Allah pun dadosaken kabupaten ingkang jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane guyub rukun lan ayem tentrem warganipun sumrambahipun mugi-mugi kan Gusti Allah Kabupaten Trenggalek katatosaken kabupaten ingkang baldatun toyibatun warogun gofur. Dene ingkang kalih menika ugi metri ingkang pun petringgi menika para tuwangga pangarsa satriya pangembating praja. Sumrambahipun dumateng kawula dasih wonten Karang Pradesan utawi ingkang sakmangke katemben pados pangupa jiwa wonten Jaban Rangkah. Pramilaipun petri mugi-mugi sedayanipun tansah pikantuk kawilujengan inggih wilujenga sak obah polahe sak puru-puruke sak sobot parane sak tangi teleme wilujeng awit wekdal menika ngantos dumugi selami-laminipun. Sampun ngantos manggih haral sunggal menapa mugi Gusti Allah paring lan para rawuh katuran pinarak sedayanipun ngestokaken kabul wilujeng. Ugi menika rupi ambeng menika mbrokoi ingkang mbrokoi inggih menika para pangarsa tuwangga satriya pangebating praja sumambrahipun dumateng kawula dasih ingkang mapan wonten Karang Pradesan wilayah utawi wengkon Kabupaten Trenggalek ugi ingkang sakmangke katemben pados pangupa jiwa wonten Jaban Rangkah sumrambahipun dumateng panem tuwuh satuiwen bumi toyo hawa ingkang wonten tlatah Trenggalek pramulaipun broko inggih mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala liripun pikantuk kawilujengan mbok bilih wonten getih sinilung balung tinumpuk sabdo pangontonto
tuin glondong pengarang-arang ingkang badi mahani ribet ingkang tumanduk dumateng sanggyaning kawula saha pangarsa wonten Kabupaten Trenggalek. Mugi-mugi kuwi salam maringi barokah kawilujengan awit wekdal menika ngantos dumugi salami-laminipun sampun ngantos manggih aral setunggal menapa. Mugi Gusti Allah paring lan para rawuh katuran pinarak sedayanipun ngestokaken kabul wilujeng. Dini Buceng Jenar menika kula wanjemuaken ingkang dipun jemuaken nggih menika rohipun para pangarsa Kabupaten Trenggalek kajemuaken kalian rohipun sagung para kawula dasih wonten wewengkon Kabupaten Trenggalek. Pramilipun jemuaken nggih mugi-mugi saged guyub rukun ayem tentrem anggenipun gesang sareng sanggenipun badhe ambekta Kabupaten Trenggalek dumateng kemajengan ingkang kita idam-idamaken tansah kaparingan guyub rukun ayem tentrem awit wekdal menika ngantos dumugi salami-laminipun sampun ngantos manggih aral sunggal menapa ugi Gusti Allah paring lan para rawuh katuran pinarak sedayanipun ngestokaken kabul wilujeng. Mugi rupi ambeng menika nolak balak payuwunipun nggih mugi-mugi para pangarsa tuwangga satriya pangembating praja sumrambahipun dumateng para kawula dasih ingkang mapan wonten karang perdesan wewengkon Kabupaten Trenggalek ugi ingkang katemben pados pangupa jiwa wonten jaban rangkah. Mugi-mugi katebihaken saking balak donya balak akhirat katebihaken sing sadingah penyakit, katebihaken sing sadingah pakartiyawanipun manusa, katebihaken sing sadingah pakartiyawanipun setan, katebihaken sing kalolan nama ingkang pinanggih amung ayem tentrem guyub rukun Kabupaten Trenggalek awit pekdal menika ngantos dumugi salami-laminipun sampun ngantos manggih aral sunggal menapa mugi Gusti Allah paring lan para rawuh katuran pinarak sedayanipun ngestokaken kabul wilujeng. Bantu kacat malih kacatipun menika kula kintun doa dhateng sedaya ahli kubur ingkang sampun sami sumare wonten jaman kelagengan inggih menika arwahipun para pangarsa tuwangga satriya pangebating praja sumrambahipun dumateng sedaya kawula dasih ugi Ki Ageng Minak Sopal ingkang sampun sowan ngarsanipun Gusti Allah ngrumini dhateng kula panjenengan. Mugi-mugi rohanipun kapapanaken wonten panggenan ingkang dipuridani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Katebihaken sing siksa kubur, kaentengaken dosanipun, katampi amal ibadahipun lan mugi kaparingan jembar kuburipun, padhang marginipun dipun trimah ngamalipun lan mugi pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene sekul suci ulam sari menika kala wau inggih taos kurmat dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang jumeneng rasul wiwasak garwa putra lan para sekabatipun sedaya pramulaipun kurmati selawat salam mugi tansah kunjuk dhateng pianipun lan maringono sapaat kalujengan dhateng kita sedaya wiwit tuwangga pangarsa satriya pangembating praja sumrambahipun dumateng kawula dasih wewengkon Kabupaten Trenggalek mugi-mugi tansah dipun rahmati Gusti Allah dipun sapati Kanjeng Nabi katambahi pangestunipun para rawuh katuran pinarak sedayanipun. Ugi sabab malih menika kula nyambung tuwuh nyiram tuwuh ingkang pun sambung pun tirsiram menika tuwuhipun Nabi Adam turun temurun ingkang tumurun dhateng badanipun saliranipun jeng Bupati Trenggalek sumawono dumateng para tuwangga pangarsa satriya pangembating praja sumrambahipun dumateng sanghyaning kawula dasih pramila pun sambung pun siram mugi-mugi sambunga seger warasanipun tuwuh kakiyatanipun manggih wilujeng awit wekdal menika ngantos dumugi salami-laminipun sampun ngantos manggih aral sunggal menapa mugi Gusti Allah paring lan para rawuh katuran pinarak sedayanipun ngestokaken kabul wilujeng. Para rawuh mekaten menggah jejiblan ingkang kawula aturaken wonten tuna dungkap anggen kula matur kawula namung saged nyuwun lumunturing sih agenging samudra pangaksami. Idina siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandi tatas tuntas
ujub wilujingan ingkang monggo semundun kita dherekaken lampahing adijoro asdunggoro pamedaring pandonga pangestu ingkang menika kapareng kasariro panjenenganipun Bapa Arif Khalilul Rahman SPDI dumateng panjenenganipun sumangga kula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yuqafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yambagi li jalari wajika al-karim wa adimi sultani. Duh Gusti Allah, ingkang moho las, lan moho asih dumateng sedasi. Kebareng kula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangsami, awit sedanipun dosa, soho kilap, Baroy agung ing tratah kadipaten Trenggalek. Wonten ing pengetan Ambalawarsa hadekipun kita Trenggalek ingkang kaping 828 menika. Kebareng kula nuwun mugi sih karaharjan kanugrahan ayem tentrem soho kabagas warasan tansah tumanduk dumateng para pangarsaning praja lumebet dumateng para kawula dasih sekabupaten Trenggalek. Duh Gusti Allah, kula nyuwun daya kegiatan lair batos sageta nindakaken jejibahan minangka pamomong soho juru ladosin bebrayan ingkang kanthi sak sae-saenipun. Duh Gusti Allah ingkang maha kawasa, kula sedaya ingkang mapan marsudi panguripan ing bumi minak sopal tansah kaparingono kegiatan keikhlasan soho kesabaran anggenyo netepi dharmanipun gesang bebrayan. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu ingkang winatupakya mulya, dungkap ditelaksana tegas tumpeng wilujengan nagari ingkang menika dumateng panjenenganipun Kanjeng Bupati Trenggalek serta Kang Garwo ingkang menika sumangga nun kaparang cinaketan wonten ing ambang Robium. Ingkang satuhu tegas tumpeng menika mangke kepareng badhe kaaturaken dening tetuwangga Purno Bupati Trenggalek Duk Rikolo Samono ingkang paling werde ingkang menika sampun kaparang rawuh ingkang menika panjenenganipun Bapa Ernomo kasuhun jengkar saking sasana Palenggahan cinaketan kali panjenenganipun Jeng Bupati Trenggalek. Melar amba barakang kondo mulyo tumpeng jenareyo tumpeng robyong dinegas dining panjenenganipun Jeng Sri Bupati Trenggalek sabyantu panjenenganipun Kang Garwo kanthi kebaeng tulus
ingkang tansah suci ing cipto rasa karya serta daya. Pangkasan tumpeng ingkang menika kaparang katuraken tetuwangga bupati kang paling werda ya panjenenganipun Bapa Ernomo. Kanthi tinampi kanthi asta kekalih. Mugi sarana makaten panjenenganipun Bapa Ernomo. Muga tansah paring wilujeng. Dumateng Jeneng Bupati Trenggalek punapa dini dumateng warga Trenggalek. Uripun muga Bupati Trenggalek mangkut tansah kalis ing rubeda warga Trenggalek tansah manggih katetreman ing salami lamiyo. Ya wis paripurna makaten panjenenganipun Jeneng Bupati Trenggalek delasan kang garwa. Wis kapar lenggah mali wonten ing sasana denta. Nuli kanthi niat kang tulus panjenenganipun Jeneng Bupati Trenggalek dalasan kang garwa kaparang tumuju wonten ing tirta pawitra mahening suci keparingipun badhe sesuci pepujining muga anggenya makarya leladi marang warga tansah tulus kang sejati tansah antuk ridaning Gusti dumateng panjenenganipun Jeneng Bupati dalasan kang garwa ingkang monggo mangke kasuwun kadherekaken dumateng panjenenganipun Bapa Emil Elistiantor Darda dalasan kang garwa angestreni panjenenganipun Bapa Ibu Pati kaparang tumuju wonten ing Pendogo Air Tirto Mahnosari dumateng panjenenganipun sumangga kula aturaken kanthi kebaing syukur Purno Bupati Duk Rikala Samanten ingkang sak mangke pinongko Mantri Pangarso Jawa Timur Wakil Gubernur Jawa Timur ingkang sinanding kali panjenenganipun Jeneng Bupati Trenggalek serta Kang Garwo ugi kasun dumateng panjenenganipun Bobo Ibu Farpom Kepinda sumprambahipun panjenenganipun para mantan Bupati, Wakil Bupati andharaken lampahi panjenenganipun Bapa Emil Elistiator Dadak sumrambah panjenenganipun Jeneng Bupati, Wakil Bupati wonten ing papan sesucen. Kendhaga wonten pelataran Manggala Praja Nugraha ingkang menika sampun kasiagaaken ingkang menika tirta ingkang dumadi saking sekawan welas tuk ingkang menika kagem sesuci murih rahayuni muga anggenya ngupadi pinangka pangarsaning praja panjenenganipun Bapa Emil Elistio Dardak sumrambah kang ibu Anyung ingkang kapareng leksanani karya muga tansah antuk kanugraning Gusti ingkang nuwake kabegjan lan kamulyan Jawa Timur sumrambah dumateng panjenenganipun Bapa Haji Nur Arifin kalian kang garwa ugi wis kapareng badhe sesuci wujudipun wudu saking kening panjenenganipun Nayaka Praja saking kawan melastu mugia sarana makaten tansah suci ing diri suci ing cipto karya serta dayani para bapak ibu
saking para tamu ingkang winantu bagya mulya. Inggih saparipurna sesuci mawi tirta mandang suci ingkang menika panjenenganipun Bapa Wakil Gubernur Jawa Timur dalasan ingkang Ibu serta panjenenganipun Bapa Ibu Bupati kalajengaken panjenenganipun Mantri Pangarso Kabupaten Trenggalek saha para Bapak Ibu Forpom Pimda Trenggalek. Dumateng panjenenganipun para tamu warga Trenggalek pinangka tandha syukur ing rikalenggahan panjenenganipun Jembupati menika nyiagaaken tumpeng wonten sisih ler dalasan sisih kidul pandhapi Manggala Praja Nugroho ingkang menika panjenengan sami saged dedharan sesarengan pinangka tandha syukure dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumati. Atur ningo wonten sisih ler menika wonten tumpeng ingkang gunggung kawan gangsal welas ingkang sisih kidul ugi kagunggung gangsal welas. Monggo borong dumateng panjenenganipun poro kadang-kadang poro pamirsa ingkang amirsani wonten ing kanan kiring pandhapi Manggala Praja Nugraha Trenggalek saya saged kembul Bujono Ondro Wino. Para Bapak sagunging para tamu ingkang winantu bagya mulya. Sateringipun adicara paripurna mboten sanes poro kadang-kadang panitia pangetan ambal waraso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 828 dumawah ing ari Rabu Wage Surya kaping 31 Agustus Warso kaping 2020. Anggenipun nampi karawan panjenengan wonten kiranging bujo miwakromo krana anglenggana budidayaning mangsa ingkang kirang sampurna mugi diagungno pangaksumo panjenengan sami. Kula sumrambahipun para panitia pengetan ambal waraso Kadipaten Trenggalek ingkang kaping 828 ugi ambo pilih wonten subosito ingkang boten uju prono kula ingkang dinang-genah tansah nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Ya wis paripurna makaten panjenenganipun Jeng Bupati Trenggalek saha panjenenganipun Bapak Emir Elstio Darta sumrambahing ingkang Ibu. Wis paripurna anggenya sesuci ingkang menika kaparang jumeneng wonten ing rigoling pandhapi Manggala Praja Nugraha satemah kaparang kabututing gambar. Bapak Ibu sagunging para tamu swasana wonten ing salebetipun pandhapi Manggala Praja Nugraha Trenggalek inggih panjenenganipun para punggawa praja awit saking Wakil Gubernur Jawa Timur panjenenganipun Bapak Emil Elstianto Darda serta Kang Garwo sumrambah panjenenganipun Bapak Ibu Wakil Bupati serta Bapak Ibu Wakil Bupati ingkang kajumenengan saking panjenenganipun Bapak Ibu Forkom Pimda Trenggalek jumeneng sareng-sareng wonten ing wiworo
Pendopo Manggala Praja Nugraha Satemah Kabututing Gambar Sesarengan. Boten kata lumpen, kula ugi ngaturaken gunging panuwun para tamu undangan, para bupati, tetanggi, wali kota Blitar ingkang sampun kaparang rawuh, soho panjenenganipun mantan-mantan bupati Trenggalek serta mantan-mantan wakil bupati Trenggalek, yo panjenenganipun bapak ibu mantan sekda ingkang sampun kaparang rawuh, raos gombong mongko king mana panjenenganipun jeng bupati ingkang menika tansah ngaturaken gunging panuwun karawan panjenengan soho donga pangestunipun. Para bapak ibu sagunging para tamu adicara kados sampun paripurna ingkang menika Purwo Madya Wasana sampun amungkasi kanthi pinayungan karaharjan tebih ing sambikala rahayu rahayu Trenggalek Jaya Wijaya Gung Mondro Duno Trenggalek Jayati nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.